Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali badrin wa ahli uhudin khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin Sayyidatina Khadijah al-Kubra Sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani Sayyidina Syekh Hasan Ali Asyadzali Sayyidina Syekh Muhajirillallah Ahmad bin Isa Sayyidina Syekh Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim Fakhril Wujud Sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani Sayyidina Syekh Abdullah bin Alwi Al-Haddad Jami'i Masyayikh Tariqah Naqsyabandiyah Khalidiyah wa usulihim wa furu'ihim wal muntasibina ilaihim wa ahli silsilatim jamil awliya fuqaha qurra muhaddithin muallifin mufassirin Sanar Imam Suyuti jami awliya itis'a sun Sayyid Ja'far Shadiq waliullah jami awliya hadhil baldah wa ulama'iha Sanar Mbah Citra wa jami'i masyayikhi Son Sayyid Muhammad Maliki Mbah Zubair Dahlan Romoki Arwani Amin Mbah Maimun Zubair Habib Ja'far Al-Kaf Romoki Masta'in Romoki Yahya Arif Romoki Ahmad Muhyiddin Romoki Hisham Romoki Hambali Sumardi Romoki Turehan Ajuri Romoki Abdurrahim Romoki Abdullah Salam Romoki Ma'mun Romoki Mansur Romoki Faqih Imam Romoki Zaini Bani Masti'ah, Bani Faimah, Bani Maryam, Romoki Benu Sahil, Romoki Ma'ruf Asnawi, Romoki Ma'ruf Zubair, Romoki Ma'ruf Irsyad, Wazwajati, Romoki Abdurrahman Wahid, Habib Salim Al-Idrus, Habib Sekaf Al-Mahdi, Romoki As-Surari, Romoki Yasin Jalil, Romoki Isa Al-Mahfud, Romoki Mahfud Duri, Habib Hasan, Romoki Habibullah, Romoki Munir Hisham, Romoki Majid Kamil, Agus Robah, Bani Ismah, Romoki Hanif Muslih, Romoki Sya'rani Ahmadi wa Zujati, Romoki Timyati Ro'esan Ruhi Walidi wa Walidati wa Walidai Zawjati wa Khalati Aminah wa Akhi Nawawi wa Zawjati wa Akhi Fathur Rahman wa Akhi Imam Suyuti wa Jami' ahli man haduru wa anfaqo lihadzal majlis alladhina sabaquna bil iman annallaha yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa a'ada alaina barakatihim wa asrarihim wa nafaatihim ja'alana wa ahlana wa auladana wa ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin barin muttaqin salimin ghanimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Nun sewu maju sing wingking ben mriki lho urut mriki lho ben ora nyumpel nang dalanan. Terus Pak, monggo terus ampun teng teras mlebu kabeh digekno nggon apik-apik kok. Monggo maju sedaya wis pokoke anut kula kepenak, bojo kula anut aku penak terus ya. Wes jana sing teras munggah ampun monggo Pak aja nang teras Pak, munggah sedaya aja ngasih nang teras. Ayo monggo munggah Pak sing anut tak dungano iso wayah. Ayo gage ngeten iki benjing ngeten aja balik neh nggih dikekno nggon apike kaya ngene ora trimo granit niki ya marmer sampean ngarek kiamat ora kelar tuku ngene bakal
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala. Innamat ta'atu fil ma'rufi. Innamat ta'atu angin pestine utai taat. Anut niku manane taat. Manut iku ay wajibatun. Innamat ta'atu pestine utai taat iku wajib. Fil ma'rufi ing dalam perkara kang bagus. Jadi rakyat wajib anut pemimpin presiden asal barang apik. Lah terkadang dinggo kesempatan pemimpin ngasek sing jane ora apik katut diperintahno. Dadi sing bingung rakyate. Ora apik diperintahno iku piye kira. Ya muga-muga masalah MBG niki mangke husnul khotimah. Allahumma amin. Duit kok ndung sedina kok 1 triliun punjul. Pirang miliar sedina. Lah ling mek bati sepertelon berarti nek 1 triliun batine sing dijipo pinten 300 miliar sedina 350 miliar. Masya Allah. Innama ta'atu angin pestine utai taat marang pemimpin iku wajib fil ma'rufi yang dalam perkara kang bagus. Hamim qaf an aliyin ha. Innamal usyuru angin pestine utawi zakat pro 10 alal Yahudi ku ditetepno marang wong Yahudi wan Nasara lan wong Nasrani. Kojine kafir ahli kitab kafir zimmi. Kowe manggon nang negara Islam lah ning kowe kudu bayar pajak. Ngoten. Nek ketetapan hukum Islam saben wong siji 4 dinar kanggo setahun. Saiki gram pinten 3 juta kira. Sak dinar iku nisab 20 dinar iku 77,5 gram. 77 dibagi 20 pinten? 40 gampangane kira. 4 dinar. 4 gram. Sak dinar ku 4 gram. 4 gram ping 4 pinten? 16 gram. 16 gram ping 3 juta. Iku setahun. Jadi wong kafir nek manggon nang negara Islam ya diizini karo Allah ning bayar pajak. Nah Indonesia pancen ora negara Islam are. Islam ya dipajeki. Wajib, wajib ra wong anjen barang apik are. Cuma sing ngelola sing kadang ora kuat. Mergo anjen dhuwit nglumpuk sing ngawasi ora ketat. Jadi kadang napa malah entek. Ya wonten sing dibalekno ring rakyat, tapi sing kalong nggih pirang. Jadi wong kafir dhimmi ku Yahudi Nasrani niku per 1 orang 4 dinar, berarti 16 apa mau gram emas. Jadi 16 gram peng 3 juta. Jadi 30 karo 18 pinten 48. 400. Telu peng 14 piro? 46 ra? Telu peng 14 42. Nggih. 42 juta. Wong siji setahun 42 juta. Jadi nek negara Islam li ana wong kafire melu manggon, wah lah ya wis.
ngonggar nganggur tok wong Islam. Lah Indonesia niku kok upama mboten dikorupsi wis sekolah gratis, rumah sakit gratis, listrik gratis, wis ngasih banyu gratis, telepon gratis. Pokoke mbugae nggo mangan dhewe. Walah sugih kabeh. Arab kalah. Arab iku kekayaane namung saking minyak. Indonesia sembarang ono. Nggih, wis apa ta tambang napa mawon ono. Jarine wong do ngomong Indonesia ku sing ra duwe mok apa? Sing ra duwe mok apa? Isen. Lah wong mangan dite rakyat ngono kok iso ra isen ku piye? Innamal usyuru angi pestine utai zakat pro 10 iku alal Yahudi wajib ditetepake marang wong Yahudi wan Nasara lan wong Nasrani sing diarani kafir dhimmi. Walaysa lan ora ana apa usyur, walaysa lan ora ana alal muslimina iku wajib kanggone umat Islam usyurun apa zakat pro 10. Pajak 10% pro 10 iku. Dal an rajulin ha. Nah Indonesia saat ini pinten pajake? 12%. 11. Ayo dhuwure ngono wong. Wong zakat dak tambah do wedi anjen. Padahal zakat iku mau 2,5% setahun pisan niku. Pajake 11. Wah. Ayo pancen abot dimbaineni niku. Dal an rajulin ha. Innamal ma'u wangi pestine utai banyu rupane adus. Minal ma'i ku sebab ngetokno banyu rupane mani. Lah wong kumpul bojo senajan orang ngetokno mani tetep wajib adus. Mergo wajib adus ku siji mergo mlebu, loro mergo ngetokno. Iku nalika kumpul bojo. Nek perkara sing wajib adus 6 nggih. Innamal ma'u wa mestine banyu adus minal ma'i iku sebab ngetokno banyu mani. Mim dal an Abi Sa'id, hamim nun ha an Abi Ayyub Syadha. Innamal Madinah tuanging mestine utai kota Madinah kal kiri iku kaya ubupan pande. Jenengan nek delok tukang pandai besi ini kan dingetenaken semprongi wus sing disemprongi areng terus wesi-wesi sing nayeng-nayeng ku dipanggang nang jero areng. Ha iku engko nayeng-nayeng iku do ilang. Nalika kena ubupane geni iku mau. Lah Madinah niku ngoten niku gambarane. Jadi wong kapan mlebu Madinah dosane akeh, nembe manggon tok niku pun dosa pun do kalong, do ilang. Tanfi bisa ngilangake apa Madinah khobasaha ing eleke Madinah. Watun sihulan bagusake apa Madinah. Watun siu ain taha watan sa'ulan bersihake apa Madinah tibaha ing baguse Madinah. Jadi sing kotor ilang, sing wis bersih dadi murni. Innamal Madinah tuanging pestine utai Madinah Kanjeng Nabi kal kiri ku kaya ubupan pandai besi. Tangfi ngilangake apa Madinah khobasaha ing eleke Madinah watan sa'u lan murneake apa Madinah tibaha ing baguse Madinah. Dadi nek sing wis apik-apik dono Madinah tambah resik, tambah bersih, tambah murni. Sing elek-elek dadi ilang. Secara fisik utawa maknawi. Secara fisik penyakit-penyakit niku nggih gampang ilang nang Madinah niku. Kok nalika malaikat Jibril rawuh
manggi Kanjeng Nabi kula diutus Allah kendekek penyakit loro. Setunggal taun, nomor kali penyakit panas, demam. Sepundi Kanjeng Nabi? Sing taun buak sing adoh, sing demam kok Madinah ya lah. Akhirnya demam ditokokno Madinah. Awalnya nok Kubah. Sahabat Ansor kathah sing do sakit demam nok Kubah niku. Terus do sowan teng Kanjeng Nabi niki demam kok ngantos lumayan dangu Kanjeng Nabi. Piye kowe tak dongakno supaya ora lara selawase. Apa kowe tetep ijeh serang-sering lara tapi ndadekno resike dosamu. Sahabat milih pun sakit lah kersane Kanjeng Nabi. Jadi ra usah kaget jenengan umroh haji nek nang Madinah iku sering sakit. Engko anggere stok Mekah waras. Gudikan gatel ning mboten gudikan. Mbah piye wong iso brontok abang-abang. Mboten metu citahe ngoten mboten ning gatel niku. Engko anggere stok Mekah ilang-ilang karepe dhewe, dienggo adas satu Mekah niku men ilang karepe dhewe. Ora usah diobati. Niku Madinah. Mergo nggon awale niku nggon penyakit, nggon pagebluk taun niku. Bareng Kanjeng Nabi pindah Madinah, taun malaikat Jibril nawari, ampun dokek Madinah taune demame teng Madinah mboten napa-napa. Akhire sering demam Madinah niku. Ning tekane nglebur dosa. Di sahabat milih sering lara-lara ya ora apa-apa. Nggih. Mulane wong sing betah-betahno musibahe Madinah niku dipun rahmati Allah ingkang ageng. Jendelalah kono Madinah niku. Bae nalika Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah iku dikilani wong kafir. Kuat pirang dina Muhammad. Kuat pirang sasi Muhammad. Wah, ketemune tambah do sehat-sehat. Mulane umroh pertama sahabat dipun dawuhi Kanjeng Nabi nek nganggo kemul diselempangno nok ngisor kelek sing tengen. Mboten dikemulno full ngeten tapi disampirno nok kiwa sing tengen ketok. Nggo ngetokno napa wekele tangan iki. Dadi wong kafir do roh do nggondu. Wah, Muhammad sabalane wah ketemune do sehat-sehat dari kok prediksine wong kafir ora bakal kuat suwe. Mergo Madinah iku nggon bala, nggon musibah. Mulane nek pas senapa tawaf niki diselempangno ngeten, diketokno lengen sing tengen iki pol pundak mriki. Iku awale ngoten. Nah saiki senajan sing umroh cungkring ya tetep dibuka, ora kok cungkring kok ora usah ora. Awale memang sababe ngono. Innamal Madinatu angin pestine utai Madinah kal kiri iku kaya ubupan pandhe besi. Tangfi ngilangake apa Madinah khobasaha ing eleke Madinah. Watan so'u lan murneake nyetirilno basane wong saiki. Watan so'u lan murneake apa Madinah tibaha ing baguse Madinah. Hamim qaf ta nun an Jabir Sadha. Innaman nasu angin pestine utai manusa kaibili miaten kaya 100 unta. Kaibilin kal ibili miaten ana sing maca kal ibili miaten. Manusa ku kaya unta 100. Napa manfaate? Manusa siji ku iso nanggung beban kaya unta 100. Iku normale manusa ngoten. Anak kula jenengan dereng ngoten berarti durung normal. Ya. Mulane iso dadi lurah mikir wong sak desa, ya, iso dadi ketua RT, iso dadi ketua RW.
Jadi kekuatane manusa kados ngoten. Iki namung apa istilahnya peribahasa. Manusia bagaikan 100 unta. Ini iki aja mbok genti bagaikan 100 sapi tak kena. Kok awale Kanjeng Nabi ling gawe ngono peribahasane. Peribahasa aku tak kena diwawa. Jadi kudune 100 mampu manusa siji niku. Kaya unta 100 nggih. Iki jenenge pribahasa. Siap nanggung beban kaya unta siap nanggung beban. Innaman nasu manusa iku ka ibili mi'atin kaya unta 100 kal ibili mi'atin ana sing maca ngono. La takadu ora parek-parek sira tajidu nemu sira fiha ing dalam ibil rahilatan ing kendaraan. La takadu ora parek-parek sira tajidu nemu sira fiha ing dalam 100 unta rahilatan ing kendaraan. Unta 100 wis ora butuh liyane 100 are. Mane manusa siji kudu iso ngurakabi wong 100. Sapa iku? Tiyang saleh. Gusti Allah iku nyelametno wong kiwa tengen 100 wong mergo ana wong saleh siji. Iku keistimewaane wong saleh. Jadi Allah ndadosake selamete wong 100 nalika ana wong saleh siji. Hamim qaf ta ha ani bani Umar sadha innaman nisa'u yang bestine utai pira-pira wadon syaqa iqur rijal iku minangka gandengane wong lanang imbangane wong lanang mulane diarani akhun syakik dulur sekandung mergo wong wedok iku sekandunge wong lanang dulur sekandunge wong lanang. Mulane metune anak wedok lanang iku mergo antarane wedok lanang ku kaya dulur sekandung. Gari ndelok nalika kumpul bojo sing metu dhisik manine sing lanang luweh akeh iku kok dadine lanang. Nek manine wedok dhisik luweh akeh dadine wedok. Nek jenengan rapatek ganteng aja dhisak-dhisik wae. Engko mari anake ra ganteng. Bojone ayu wis kowe Dik sing dhisik engko ben anak ayu-ayu ganteng-ganteng. Iku jenenge tau diri nggih. Aja rapatek ganteng dhisik ae. Dadine anak ra ganteng ra ayu. Bareng anak itu gede digremengi anake. Pake ku apa gara-gara. Jadi rupa anut ibu apa bapak dadine lanang apa wedok gari ndelok endi sing metu dhisik luwih akeh. Iku watek-watek ya melu iku. Nggih. Iku Allah gawe kaya ngono. Innaman nisa'u yang pestine tai pira-pira wadon syaqa iku rijal iku dulur kandunge pira-pira lanang. Hamim dal ta an Aisyah Al-Bazzar an Anasin Sotha. Bismillahirrahmanirrahim. Dados ngasek watek kepribadian endi sing luweh akeh urune iku nirune ring niku bapak ibu. Hamim dalta an Aisyah Al-Bazzar an Anasin Sota
Innamal witru angin pestine utai salat witir bilaili iku ing dalem wektu bengi. Sing paling utama ba'da jaufil lail sause tengah wengi iku utamane waktu dalu. Separo akhir sing paling utama sedurunge subuh, sepertelon bengi sing akhir. 2 jam sedurunge subuh iku utamane wektu. Digunakno niku ampun disia-siakno Gusti Allah ngei keistimewaan kok ditinggal kadeh. Setiap mulai jam 12 niku ana pengumuman tiap dalu. Ayo sing do njaluk sapa tak kei, sing do njaluk ngapura tak ngapura, sing donga tak ijabahi iku tiap dalu. Jenengan pun nate mireng pengumuman niku. Dereng ra? Turu kok kon krungu piye? Mulane sedurunge subuh nek pancen meleke rada wengi ya saora-orane seperempat jam lah sedurunge subuh diusahano tangi. Nek pas junub ya setengah jam, nek seperempat jam ora canda. Setengah jam paling ora. Aduse junub seperempat jam terus toto-toto 5 menit salat 2 rakaat donga pas subuh. Mulane wong kudu reti jam aja angger ngenteni adzan ae wong kuping iku melek kadang ra krungu are malah turu. Melek iku lho ra krungu. Kathah wong melek ra krungu. Hani atau krungu masjid le kebak wong ora krungu mbok kon piye. Kupinge kesumpelen. Allahu Akbar jek kurang apik banterno neh. Pengurus rapat neh. Wate pira iku wate? 2000 khusus speaker kurang iku. Gawe 5000. Speakere pira? 16. Dhuwur iku pira speakere? Ana 16. Pinten? 16 lah. 16 kok entuk wong telu iku piye? Masyaallah, muspro ya Allah. Berarti nek 16 untuk wong telu, speaker 4 untuk wong siji ra yo. Berarti nek speaker siji mau untuk wong 1/4. Mergo napa? Ora krungu, wong melek ora krungu are malah napa turu. Padahal pengumuman niku setiap bar jam 12. Ayo sing do njaluk tak kei, sing do ndonga tak ijabahi, sing njaluk ngapura tak ngapura. Ku tiap dalu niku. Ampun panjen kula jenengan jedo turu ora krungu pengumuman niku. Innamal witru ang pasti utai salat witir bilaili ku ing dalem wektu bengi. Toba Anil Aghar bin Yasar. Innamal wala wang pasti utai waris wala iku liman kanggone wong ataka kang merdekakno sapa wong ing budake. Contoh upama niki Zaid duwe budak si fulan. Budak kowe tak merdekakno ya wis kana mbugae pek-pek dhewe. Nek kowe isih dadi budakku kan setiap kowe kerja duwite kudu mbok setorno aku. Wis ki pek-pek dhewe wis. Delalah budak kok wandike mbugae ra karuan upama. Mbugae 5 tahun kok wah kekayaane 100 miliar upama. Terus mati. Sing berhak nampa warise sinten? Bose sing tau merdekakno niku jenenge wala. Innamal wala wa mesti utahe waris wala iku liman kanggone wong ataka kang merdekakno sapa wong. Kha ani bani Umar sadha innama akhafu angin pestine nguwatirake ingsun ala ummati terhadap umatku al a'immata ing para pemimpin al mudillina kang padha nyesatake. Masyaallah. Endi barang sing Kanjeng Nabi wis dawuh iku mesti terjadi. Kanjeng Nabi wis 1400 sekian puluh tahun ling dawuh. Aku sing paling tak kuwatirno terhadap umatku iku pemimpin sing dolim-dolim.
pemimpin sing do nyesatno umat, nek fatwa hukum nyesatno nggih. Akhirnya harus cepet rusak ra wong pemimpin li nyesatno ya. Padha karo macan kon jaga wedhus li macane anjen doyanane wedhus are kon jaga wedhus akhirnya. Jadi gambarane kados ngoten niku. Jadi pemimpin sing menyesatkan iku perkara sing paling dikuwatirno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'an saubanha innamastaroha man ghufira lahu, innamastaroha ing pesine kepenak man sapa wong ghufira kang wis di ngapura dosane lahu sapa wong. Innamastaroha ing pesine kepenak iku ya tenang, istirahat, ayem, tentrem. Man sapa wong ghufira kang wis di ngapura dosane lahu sapa wong. Jadi selama wong ijen dosa kon ora kon istirahat dak iso. Kon tenang dak iso. Kok isane slamet sangka siksa nek wis di ngapura dosane. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum langsung napa? Wa jannatin. Ora bakal kasil swarga nek urung tok ngapurane Gusti Allah. Halam an Aisyah bin Asakir an Bilal saing sahabat Bilal ayat al-hadis hasan. Innama ana basyarun ansa kama tansawna. Innama ana ing pestine uta ingsun kanjeng Nabi basyarun iku manusa lumrah. Mung ora kaya lumrahe manusa. Ning manusa lumrah kanjeng Nabi iku maknane ya iso ngeleh, ya iso sakit, ya iso susah. Wong pancen manusa lumrah. Ya bunga ya sepanjang manusia niku mulane duwe sifat a'radul basyariyah, punya sifat kemanusiaan. Inama ananging pestine ingsun iku basyarun manusia lumrah ansa bisa lali ingsun kama tansauna kaya oleh lali sira kabeh. Aku ya iso lali kaya kowe iso lali. Mung bedane nek laline Kanjeng Nabi didamel lali karo Allah, nek laline kula jenengan digodha setan. Nggih. Dadi Kanjeng Nabi ku ya cok lali ning digawe lali karo Allah. Setiap Kanjeng Nabi digawe lali mergo Allah ape nerangno hukum. Makanya Kanjeng Nabi nate salat urung wae salam wis salam. Akhirnya engko nek ana wong nglampahi salat model ngono ana solusine, carane ngatasi piye iku wis dicontokno Kanjeng Nabi. Wong uswatun hasanah. Lah nek ora komplit engko nek ana wong ngono piye ora iso ngatasi. Lah nek komplit Kanjeng Nabi niku didamel Allah komplit. Akhirnya sapa sing paling sempurna, sing paling cocok ling anut ring Kanjeng Nabi. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Wong sing meraih kesuksesan sing paling sempurna ling anut ring Kanjeng Nabi. Anut Kanjeng Nabi 100% mohal. Ngoten. Senajan upama iso nglampahi kuwabuhe ning kadar ora iso padha. Upama salat wis, poso wis, pokoke kabeh wis. Tapi kon ikhlas kaya Kanjeng Nabi ndak iso. Ngoten. Poso wis dilakoni kabeh ya ikhlas. Wong ngamal sing ora iso kelebon riya iku poso. Tapi sir poso ora iso kaya posone Kanjeng Nabi ngasilno sir pirang-pirang. Rahasia-rahasia ilahi. Zakat sembarang ora iso, anut persis ora iso. Tapi sing dadi tolak ukur ngepasno awak anut Kanjeng Nabi. Ngasih ana wali ngendika, kok sedetik ae aku ora weruh Kanjeng Nabi, awakku ora tak anggap wong mukmin. Ngoten.
Ngeten niki ana sing maknani apa anane. Dadi setiap mlaku niki ya pirsa Kanjeng Nabi. Wonten sing maknani ngene. Setiap lelampahe wong mau menenge obahe dahare sarene ngunjuke mbut gaene leng rumati anak bojo kabeh dipasno karo apa sing dilampahi Kanjeng Nabi. Iku maknane per detik awor Kanjeng Nabi terus. Mulane ngepasno awak ring Kanjeng Nabi ku lho sing ana nilene tinggi nggih. Jenengan salat Kanjeng Nabi salat pas ta durung ya berarti durung ana nilai sing tinggi. Ngoten. Kanjeng Nabi ku ora tahu salat 5 waktu liyane jamaah nang masjid. Lah wong saiki nek dikandani kan lho nek omah ndak rasah no lho. Iki bahase ora kok sah karo rasah. Engko nek kowe bahas ngono suwe-suwe dhewean le sah ngono ra. Wis dhewean mlodek le sah ngono ra. Ya wis ngoten ngono iku terus akhire. Engko nek wis bahas akhlak malah wis kelancor kabeh kula jenengan niki. Wis ngepasno akhlake Kanjeng Nabi wis tambah kelancor, tambah ra nyenggol belas. Nggih. Jadi terkadang ngono re. Orang masjid ra ikhlas arung nek omah ikhlas. Ya alung ring masjid ikhlas ra kok. Banding kok ngono. Iku jenenge ora banding ya ra. Wong banding ikhlas ya kok. Ring masjid karo ora ring masjid sing ora ring masjid ikhlas sing ring masjid ora ikhlas. Iku jenenge ora banding. Mangan lawai komplit tapi utang alung ora komplit ora utang. Ya alung komplit li ora utang ra. Wong banding kok ngono iku jenenge ora banding. Mulane sepira awak iso ngepasno Kanjeng Nabi ling tumindak lah teng mriku nilai dhuwure derajate wong iku di mata Allah. Mulane napa niku? Imam Syadzali ya, Imam Syadzali ku ngipi kepethuk Kanjeng Nabi. Pancen putu wani wong putu takon. Mergo Imam Syadzali maca ayat Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah ijen tok bonus wa yaghfir lakum dzunubakum. Petok Kanjeng Nabi matur, Kanjeng Nabi badhe tanglet apa Syadzali? Hakikate mutabaah dateng jenengan niku sepundi kok ngasek iso ndadekno derajat mau dhuwure ra karu-karuan wong mau meraih mahabbatullah dicinta Allah karo mencintai Allah angel di angel dicintai Allah ra sampean seneng ring wong karo disenengi wong angel di angel disenengi wong, seneng ring wong wae anggere wong lah iso. Aku seneng kowe kok ngono. Ning kono kan durung tentu seneng. Nggih ra? Dihormati wong karo ngurmati wong angel ndi? Angel dihormati, pancen kudu nata awak temenan kok sesuk dihormati wong. Nggih. Jadi dicintai Allah karo mencintai Allah angel dicintai Allah. Mau iku sing dadi tolak ukur ketemune fattabi'uni. Iki Imam Abi Hasan Syadzili matur ma haqiqatul mutabaah ya Rasulullah. Kanjeng Nabi hakikate tiyang anut jenengan niku nek pun sepundi. Dijawab Kanjeng Nabi qala haqiqatul mutabaah ru'yatul majbu' fi kulli syai' wa inda kulli syai' wa ma'a kulli syai'. Wis anggere sampeyan kula kok iso ngono wis ta dadi wali. Ora bakal ora rambugae ya ndek dhuwit nggih. Lara ora berobat ya diwarasno Allah. Mergo wis dicintai Allah re. Hakikate nderek jenengan niku nek pun sepundi Kanjeng Nabi.
haqiqatul mutaba'ah ru'yatul majbu' fi kulli syai' wa inda kulli syai' wa ma'a kulli syai'. Selalu mirsani priyantun sing dinut dalam segala perkara urusan, dalam keadaan apapun, bersama dengan siapapun. Iku maknane fi kulli syai' wa inda kulli syai' wa ma'a kulli syai'. Fi kulli syai' niku dalam apapun, salat, poso, zakat, haji, urusan apa mawon anut Kanjeng Nabi. Anut iku ora sempurna nek ora roh. Mulane ru'yah iku gede-gedene ngelmu. Sampeyan roh guru karo krungu ngendikane guru sempurna ndi? Non sempurna roh ra. Mulane tembunge ro'a. Nalika Syekh Abdul Qadir Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kepethuk Kanjeng Nabi itu balaka ya Abdul Qadir haitsu ra'aitani sumatu baman ra'aka sumatu baman ra'a man ra'aka ila sab'atin wa isyrin. Iku pentinge ro'a. Wong saiki moh ngerti gurune moh, ngerti wong tuane moh. Kadang wong tuane dingerti malah ra nyontoni. Wis anake ra patek ngerti, wong tuane ra nyontoni. Kok kon berhasil piye? Wong dicontoni pakane kadang anake ra ngerti ya. Nggih ra. Murid ya ngono. Mongko ru'yah iku sing paling ndadekake hasil maksimal iku nek roh. Nggih. Mirsani priyantun sing dinut fi kulli syai' dalam urusan apapun. Sedaya ibadah, sedaya penggawean. Wa inda kulli syai' dalam posisi apapun. Nalika susah, nalika bungah, nalika sugih, nalika mlarat, nalika waras, nalika lara, nalika napa sumpek, nalika wis pokoke abeh indah. Dalam posisi apapun selalu ndelok Kanjeng Nabi. Mergo ora bakal ora ana conto nek Kanjeng Nabi iku. Wis komplit. Wa ma kulli syai awar sapa ya diusahakno kaya Kanjeng carane ngerti. Nggih. Wa ma kulli syai ku karo anak, karo bojo, karo tangga, karo kanca, karo karyawan, karo jeragan. Wis karo napa mawon ma'a awar sapa ae. Lah wong urip ku telu iku. Menjalankan apa, posisinya bagaimana, bersama siapa. Wong urip telu iku. Iku kon ngepasno karo Kanjeng Nabi lho. Iku haqiqatul mutaba'ah. Innama ana basarun ansa kama tansawna. Qala wallahu a'lam. Maulaya salli wa sallim akhirnya cek-cekan ora bar malah. Ala habibika khairil khalqi kullihim maula. Mulai kula kok ngarep kene. Kok ngarep kene ora keliwat. Iman abada ala habibi khairil khalqi kullihim maula salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim maula salli wa sallim daiman abada
habibika khairil khalqi kullihim maula ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likul li haulim minal ahwali muqhimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Niku wau brosur nggih sing winginane jenengan sumbang bangune wonten sing 1 meter wonten sing 1/2 meter. Sakniki genten nek jenengan kepengen putra putrine dipondhokno monggo niku brosure nggih. Ingkang ngersakaken monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Allahumma barik lana fi hayatina fi umurina fi arzaqina fi ahlina fi auladina fi a'malina fi ta'atina fi jami'i ma an'amta alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barik lana fi syahrina hadha fi yaumina hadha fi jumu'atina fi hadzal liqa wa hadzal ijtima. Barik lana fi jami'i ma an'amta alaina. Rabbana sallimna wal muslimin min ummati sayyidil mursalin min fitnatid din wad dunya wal akhirah wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Taqabbal wa ausil sawaba ma qara'na wa ma tasaddaqna biha li arwahil madhkurin fi hadzal majlisil mubarak. Nakhussu khususan jami'i ahli man hadara wa anfaqa li hadzal majlis. Allahumma fir lahum wa Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum wa naqlihim minal khataaya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.